Jaluk. Kamu cowok yang megang. Pati Bukil. Aku mau tamasya keliling-liling kota sambil melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan becak, kereta tak berkuda. Becak, tolong bawa saya. Lihat kebunku penuh dengan bunga, ada yang putih dan ada yang merah. Setiap hari ku siram semua, mawar melati semuanya indah. Ya, wes kayo, tentang. Asik Semar Mulyo. Mbak Imas maju. Bunda Solimin monggo Mbak Putri. Iki asik wedok saka Sragen. Pak Dik Cito. Luar biasa Mbak Putri. Bersama dengan Dimas Putri Mas. Esa lone atiku. Nalika siramu tinggalku.
nggih ya. Spesial kagem Ibu keluarga besar saya belajar. Ibu tuh masih pengen joget loh. Oh nggih. Catetan sajroning ati luntur saya ati aku kowe dadi marga lerene Semar mulya lagi. Semar Mbah Putri asik. Bu Solimin asik. Iya iyo. Pak Dik kita Mas Sunar, Mas Nurapardi. Gubuk asmara masuk di Imas.
Terima kasih bos. Ya, Iki dibablaske caping Ibu mau gunung. lagu apa? Caping Nanti gunung lagi. Dek Yuli. Iki Mas, Oke, siap. padeku Terima kita kasih ngersake banyak. caping gunung. Catatan sajroning ati. Ayo Bu Solimin. Saya ati. Ayo Pakde. Monggo. Pakde Nano. Wilujeng sonten Pakde Nano monggo. Bapak di bukit. Spesial kagem Pakde Ugito. Pakde Nano. Di mana Pakde Bunda Nano? Solimin. Ke zaman berjuang berkelingan anak lanang Pakde Nano. biyen tak tejan Yo yo yo. Kene. ning saiki ana mati biasa benar apa Mas Kekur salim. Pakde Nano lagune napa? Pakde Maidi. Tumut boten. Pakde Nano wonten sembah nuwun. Pakde, tumut boten. gunung Mangke mriko. sako Nano iki lho. jagung asik penak ya Dik yen mandeg iki Mas tak silih capek gunung Sampai bawah. Mas Bogel. nggih Aku entuk sing guwedhi ngene sampean gak ketok tadi. Pakde Nano to oh Entuk ya sing guwedhi ngene iki aku. Dek Puput masukin iku Pakde Nano lagune apa Pakde lagune napa Pakde? Pakde lagune napa? oh nggih monggo Sik. kangen Pak Pakde Narto Denarto. lagune napa Pakde Narto? Ampun repot-repot Pakde sedaya mawon. Dek Landa Ah. malah nyepelok meneh Apa lagune Pak Denarto? lagune Pakde kangen lagune napa Pakde? Pakde kita Sri Uning. Oh, Sri Uning, bablas Sri Uning. pas oh ya kudu Sri Uning peloke. sik Sekarang bisa nyaman. Pakde boten joget. Gunung desa dadi Sri Uning Apa Pakde spesial Narto? Pakde Narto Joget lagi, Pakde Aris. malam Bandung. Aris. Diajak joget monggo Pak Dinarto. Monggo bersama Pak Din. Imas Dalem aboke. cahayu Mas ora Win. wangi cahayu sesama puteles Sesak lepas aboke. Sri Uning mustika Mas Win. laku Sudah kali Pak Sowo Negiri. Resno Halo Mas. Sapoyo Sehat Mas.
Ayo. Apa kersane dimedle? Mergane anu ngringkes waktu menika Pak De. Sumi Oh, sumi Mas. mantep sih. Dek, Deres. Nggih. Ki larasnya jek slendro. Nggih. Pak Dik kita ki bablasnya petis manis. Siap. Pak Dik kita pandemen budaya kok. Pak Denarto, Sri Huning Nggih, mengke Pak Dik Waidi sing Pun marep suri-suri dereng nggih. Pak De. Sampun. Nggih. Raketan sawu petis manis diaturke. Ya. Masukin, Dik. Katresnane wirat moyo Pak Demo. Pak Demo Dinapete ning roro sriune Senadyan wekasane ira Rapteleno alabu negoro Spesial Pak Dik kita ugi Pak Lurah. Dinarto matur bangun Ngersake petis manis monggo Mas Sunan. Monggo Pak Mas Lurah. Parti. Matur sembah nuwun. Bapak sinten menika asmanipun Pak Edi. Pak Dik kita asik. Pak De pun matur sembah nuwun. Dek Mas masuk. Ayo Dik. Petis manis kukus tebu saumpama Kepriye wartine. aja ngucap ora teges tanpa Kepriye wartamu. Petis manis sarpo laging saumpama aja ngucap yen to amung sambut damar samar mulo terima luwung muni bongkar polo kemendem nggih Dik. Sakupu neh Mas, kajeng Mbah Lurah ki remen rena ing penggale. Ya. Petis manis yen ngucap sing ati-ati dadi kandi ento amung petis manis spesial pada kita Mas Lurah Parti asik bersama artisnya Merauke Putih Bogelwati Pade Parino yuk masuk deh Mas kepriye wardine kepriye wartamu masuk deh kepriye wartamu ya Pak Geger iki rung cabut weh damar mancung samar mulo
diblaske Tiwul Wonogiri. Wes. Jambu alas. Oh, jambu alas mawon nggih. Oh nggih. Iki lho Bude iki. Nggih. Sik nyis-nyis lho, Kak. Lunyu iki. Oh nggih, Oke. nggih siap. Jambu alas. Patis manis yen ngucap sing ngati ati. Tansakan anteni. Dadi kelati nyoto bebrayan sajati. Oh, Mas Iya. Bagus. Semar mulya. Pak Lurah. Kelingan manis Eseme koyo. terus kelingan rama kemoyone. Kasih sayange karep atiku lakon dadi bojone. Sesuk-esuk tak baleni. Sayange wis duwe bojo Anake bojo nanging aku wis kadung tresno kadung tresno. nelongso Nelongso rasane ngati rasane ngati. yen aku ra lakon melu duweni Jambu alas. Ayo Bude. alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo ada gula ada semut Senang lan sati barang-barang dilakoni. Sekarwo ya. Arep sehidup semati. Senang lan sati barang-barang dilakoni. sabu alas manis rasane nadyan tilas ateni randane Sayange wis duwe bojo. bojone loro Matur suwun. Aku wis kadung tresno. kadung tresno Rasane yen aku ra kelakon melu duweni. Jambu alas. sabu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo gula ada semut Ayo Bu Sunan. urung rada aja direbut Sampai bawah. Sumpah bawah. Rizani. Sampai bawah. Abdi jadi kali. Dekane hati ora bakal urung hati. Udah Sunan sampai bawah. Sampai bawah. bawah. Sampai bawah. Sampai bawah. Sampai bawah. Sumpah dengan batin arep sehidup semati. Barang-barang dilakoni. sabu alas Matur Bude. manis rasane ram Bu nadyan tilas